Wiwitane handere sang peke priyo tindak menyang kutha gedhe bendara terus kayun-yun selendangku kang saking bukit suara kurang permono ning wasisa ngungro marang bendoro sang dyayu tansah ngincangaken alis terus tresno sesideman. Bu, persa bu. Awah lap, apaan adem sari yang malir nengerin adem sari. Nah, entah. Tak tukar ke
Juga rawuh. Selamat datang diucapkan kepada bapak dan ibu tamu undangan yang berbahagia yang sudah berkenan. Atas nama keluarga besar Bapak Haji Sugianto dan Ibu mengucapkan terima kasih atas kehadirannya. Doa restunya kepada putra-putra kita dan juga atas nama Bapak Langsung Sutrio. Mengucapkan terima kasih bersama campur sari ringkas toko kanan. Luweh bete apa tenono ketimbang pepisah. Nyidam sari kekidung memanis. Kaya kumpelan kang hamulat sekarang. Iya, kempulnya alon-alon nih. Iya, enak banget. Kal
kyo karo nasi. Alon-alon den niro mamet prono marang kusumo bisa nindro Allah haranggang kula kumapyor pulut sayakti kondisi iki mau tak ngene iki mau tak luntur kabeh to Kang. Apa nih? Lah kuwi janggutmu kok luntur iki ya apa palsu to jane? Oh, aku apa meneh janggut. Hah? Iki liyane ya gampang luntur. Ora mung janggut. Nyida masari aku ning ngarepe ora sing kae man. Hah? Anyar neh ya. Aku terus arep mumbul mlayu ngono. Mumbule gek dhuwur. Idam sari asmara. Tok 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 gendung. No ngono. Lah iki ya kan anyar pokoknya anggar tombo kangen metu iki mesti anyar meneh. Anggar ketemu keluargane wegi. Heeh. Persiap. Oh ngono. Nek ora sukses ya modar kuwi. Nganggo dirogrok apa ora? Ya garapane iki turuwe digarap lho. Kuwi mah digarap karo bojone nek to. Mula direkrut karo tambah kangen Mbah Naya iki. Mbah Naya. Ayo Nduk, langgame diaturke monggo. Apa Mas Mira Mas jane yo ngono kuwi mau. Mau apa? Flyer. Enek sing kurang sese. Eh? Ses. Wah, sese kurang. Aku ora iso ngomong sese.
juga toh. Ki mau ki gara-gara sese urung enek. Dadine ra bengok ya. Heeh. Sese. Ki piye Kang? Awake dhewe sono request. Request-e pripun Kang? Pokoke ki jineman. Jineman. Wih. Mbak Yanti, hari ini kamu cantik. Ngono, jineman ki ngono kuwi? Lah wong request-e ya kuwi. Oh, jinemane nek cantik berarti. Hari ini. Alah, dadak dikenahke. Sik tak goleke alate sik. Apa? Dintena sik gak? Apa ya majel? Jeranen tawang. Ah.
katuraken menika dados atos. Enjing bidal kumuro saking amarto negeri hong kunge ngapoloto swaha Prabu Sanani hiro Alero soryo wekaliro saking jalani dia rasa madangi jagat mungup-mungup haneng haneng sabuja ing hukir Bapak Bang Sumirat kena soroting Surya Migolan gunung gunung kapiyarsa swaranipun lera ombak Ayo, nyambut kali. Suara
maju bareng. Ayo kira maju bareng kok. Ojo play, ayo kok maju bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Wonten ngersanipun para sepuh aji sepuh, para pepunden wonten ing lelatan Jalan Wibawa Mukti kalih Gang Anugrah Wabil khusus wonten dalemipun Bapak Haji Sugianto sekalian Ibu Hajah Sri Sukengsih. Sumrambahipun para pangemban pangembate projo, para muda taruna tanpa tusinu darsono, boten kata lumpen para tamu kinurmatan setia kemawon, boten kula sepat setunggil bakos tunggil awit kirangipun pangertosan kawula. Kambalan nangko tiga kula sakonco sowan wonten dalempun Bapak Haji Sugianto. Para kadang-kadang campur sari tombo kangen ingkang dipun pangarsanipun Mbah Noyompret Mas, Mas utawi Mbah Kumis ing kaludangan bagya mulya. Ugi kula sakonco tombo kangen jurung donga pangestu hajatipun Bapak Haji Sugianto, panjenenganipun Bapak Haji sampun hawis sudo netepi dareme sepuh angrakit cekar sembangga mulya amargi siwi kang putra putri kinasih nuninjih ni Mas Ayu Nugraini Wulandari ST ingkang sampun dipun pinang sekali nanti Mas Bagus Andri Prasetyo putra saking penyanyipun Bobo Lasun Sutrio sekalian Ibu Sularti. Para lenggah para tamu kados padatan tombo kangen jangkep video syuting cerah foto audio sound system saking ABS anak lanang dalang manten juga dalang lain-lainnya kidul lebdo cerita bangdul aja kidul bangdul ya. Nggih
Angge sedherengipun, aku lamur wakane sak kanca paring ngelibur boten wonten awonipun monggo. Tansah memuja-muji syukur wontenipun Gusti Kang Maha Agung Maha Mirah. Tartantu ing kelodhangan bagya mulya wonten ing Minggu tanggal 9 Agustus 2018 panjenengan saged makempal paring donga pangestu kunjuk risampengaten kekalih ugi keluarga Gagung Bapak Haji Sugianto. Mugi-mugi awit donga panjenengan sami purwa madya ngantos wasana boten wonten alangan lir setunggaling punapa. Kalajengaken sadangipun kula paring libur badhe kula tepangan setunggil boko setunggil gladen wanuh derek tetepangan ya gong ya ke koncone dhewe akeh nek ora dikenalke ngono ta ya kenale siji-siji Pak Kesro Kesro heeh menika jangkep wonten panggungan Mas Jinanto CS paragonipun kula dipun dampingi adik kula Dik Bagong nggih Kak ugi kula nyuwun gunganipun para widyawati ngang samun samekta sra perlu jenggar saing sasana urut saking Mbak Mbang ya bener lah jenenge sapa Yanti Rembang Mbak Bu nah kene nduk tak kenalke nduk ayo ngadeg ya menika Mbak Yanti Rembang oh, anak angkatipun Mbah Noyo Pret Sugeng siang Mbak Yanti. Sugeng siang Kang. Ya Allah, ya Allah. Aku ngene pas Mbah. Aja kaya ngono isih awan. Kurang wancine. Heeh. Nggih. Mak ngaturaken sugeng siang. Mas Dul. Kancane always. Nggih. Nggih. Sehat nggih Mbak? Siap Kang Mas. Cinta lama beta tidak berjumpa denganku. Mari yuk gelak ngadeg kene. Ah menika kelajengan Mbak Nita Gus Ready pengusaha butik yang telah sukses dengan jebolan universitas terbuka. Yo selamat siang Mbak Nita. Sugendalu. Sehat Mbak. Alhamdulillah. Lahir batin. Pangestune. Yes bet kono. Aku ora konek iki. Aku lah pendukungmu. Setia proklamasi. Setia berkorban untuk. Lah iki cakep. Setia berkorban untukmu iki pas iki. Ya, angka tiga menikah ugi mantanipun Mbah Noyo maksud iki mantan karyawan ngono lho. Yo monggo Mbak Kiki. Kiki. Kiki Jelly, Kiki Koko. Sugeng siang Mbak Kiki, selamat malam ngono kuwi. Iya, selamat oh, siang. Oh iya, Mas Gare. Tertip. Kurela berkorban untukmu. Nggih, siap Mbak? Siap. Nggih, pun pinten wulan? Kan udah lahiran. Loh, lahiran temu lho maksud. Sudah lama bete. Padha kae loro meneng lho. Katawane ngono lho. Kang mulih nangis lho. Mari bung rebut kembali. Kalajengaken
wontenipun putune Mbah Noyo kang misih saking Ayu Jakarta Cinengkan Mbah Erna monggo yo. Bang Mas Dul, Mbak Yanti Rembang, Mbak Nita, Mbak Kiki, Adi Wedo. Jenenge sapa nduk, Mang? Irna, oke. Ya. Oke, wonten menika salah tunggaling aktor ugi penyiar radio. Radio Nyong ya. Nggih. Nah, menika piyayinipun Mas Arno. Wo. Mikir lho. Aja rebutan to. Masa lek ngono lek rebutan. Nggih, menika warnanipun kula sak kanca tampa kangen. Sampun samekta ing pepanggungan, saperlu paring lelibur kanca dumateng para tamu. Oke ngaturaken sugeng rawuh kanca dumateng para tamu katempen rawuh kasumengaken semangga sak samenipun tangkep asta paring donga pangestu kalajengaken anggrahi dedaharan sinambi nglaras tombo angen campur sari. Thank you.
kunjuk dumateng Bapak Haji sugeng laras sekarang ibu. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci paklong tanpa opor peteng jedet ra inoso nek biyen katone apa saiki kok katone beda sliramu ganti sloga nek biyen tresno saiki gak sia wong manis bojo bingung kemlawut sak temah rejeku kaya wong kelangan betung delek-delek pungkasan di buruk gini ra sabar ketemu yoga-yoga ini si musik musik emosi seneng ana ngerti ni MC ni tua itu blok auto. Yo ra, kowe iso ngomong tuwa sapa lho? Nyanyi mbah. Kok MC nek kaya ngono diomongne tuwa lho. Nyanyi mbah, contongmu apa? Kowe contong iki jarang lho kan. Kaya gawe lemper di contongi jati serono. Apem. Apem. Tak suwon marang sliramu. Bojo lali janji prasetyomu tresnaku kang satuhu tetap tulus regani jiwamu bina paling ngaturaken sugeng sugo pepanggihan kula sak kanca sampun sari tembang kangen jangket ugi sinten kaya kacang-kacang cerah foto audio saking ABS Mas Agus diramu gawe kandrungi hatiku tak suwun marang diramu pamujiku kene tak aduh-aduh kabare nora esu nora sore mongkelingan asa solah bawane
najan mung krungu swarane apa maneh yen nyawa esme prasa sajegoro madu kalah manis sing manis pancen esemu cang goreng rati wolah walik do balik meneng balik meneng kerja ni harus tengah kendang kaya ini orang ngerti nomor teleponnya Mbak Irna. Panci Pangklong lu siapin meneu. Eh? Panci Pangklong. Ibu bunga ing hatiku wong manis antuk nugrahane Gusti Nora mung jrone impenku bisa nyandeng sliramu satu jelas guys.
jroning dada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara campur sari tombo kangenis yang menika badhe pun lajengaken paling serangan ABS sound system lan video shooting cerah foto. Aja ngaturaken suka ngrawuh kagem para tamu undangan kakung sepon putri. Sukang ngrahati pasukatan ingkang sampun sumadiyun. Thank you.
Sumunar netramu
sore kangeti katot esemu sing ora ngati latihan widodari dari kalah indah panjang sampe hati lega lega neng oma bingung jae wono saumpama kuwi iku hatiku aboyang bayinya ora medun tak eleng eleng apa selera sing marah-marah besok kapan aku bisa nyanyi lintang panjerina orang gua anak es gede seliramu sing wara marai ing nalika iku jane ayo sumunar netramu kang ngerti katon esemu sing ora nuati natyan wido dari Allah yang sangkiati semangat sabra lego-lego nengo mabingo jai wono saumpama wiwitiku hatiku apa yang baiknya apa liramu
marah-marahi. Besok kapan aku bisa nyanyi lintang panjerino. Duh wong ayu pepujane ngati mung sliramu kang tansah nglelewa. Rino klawan wengine rasane wong lagi gandrung among eling sira wong manis batin ora kuwowo uga nandang bronto. Enggalo paring usoto mring wak mami kang lagyo anyidam sari uga nandangas moro. Enten apa Mas Gareng? Eh? Oh, Mike, nggih. Lah sampean ki lah duwe ya napa? Nembe wau mandhap saking helikopter kula diuntalaken saking nginggil mak kluthak ngaten. Ha nggih. Dados tiba-tiba mak kejumbuk ngaten. Kok saya dengar bawanya kok kaya lek ae awe ya ngono. Lah engko nate brengose dicukur, Mbah. Ha nggih. Oh lah lek iki nang kene ya Allah. Sehat, Mbah. Wes nganggo kopiah alhamdulillah. Kedaer kaya Mbah Yanto biar munggah kaji gitu ya. Ya. Eh? Iya ngerti Mbah Bejo santai wae lho. Monggo dilanjut nih. Kamerane ten mriko, Mbah. Oh, nggih, nggih. Ya kayak dulur lanang sing nyuting yo kan nggih. Ya. Nyidam sari, Mas. Nyidam sari. Iya. Nyidam sari. Boyong bawane. Nyidam sari mawon. Ada nih. Nggih. Nyidam sari. Kan satu tujuan. Upamosliramu sekar melati aku kumbang, aku kumbang sari. Upamosliramu margi wong manis aku kan bakal liwati.
sinyatan lintang eluku semono janji prasetyo ning ati. Bakal lali kayu lintang emang op terus tak jagat royo kali ngono ukiran samudra aduh hati-hati selawase iya iya Mas Gareng kodok rene oh ngono sampean kok kesusui gak nyadi. Iku arep nyusoni wedhusku, ije urung nyusu cempene ngono. Ku nek kena kaya tukang kendang. Oh iya wis iki. Ampun kesusu. Oh iya iya iya. Mendingan kesikut ngono. Angger soalnya angger kesusu kek ya, empuk ngono Pak Mas Gareng. Lorone iki ya aja kabeh dinikmati. Oh ngono nggih nggih nggih. Iki tahap belajar ngaten Mas Gareng. Oh nggih. Ha nggih. Ya iya. Iya. Dah kasih ngene-ngene iki adikku. Nalikane ro ing geluh atiku. Ya lam-lam sira. Nanti mati ora bakal nalah dalah ku
biasa jenenge wong urip kok iki. Oh. Wong urip ki ya kadang kala kebutuhan Kang Mas. Menurut kebutuhan. Mula ya digarap alon-alon wae. Ya. Bungah aku, Nduk. Iki siji loro telu papat. Wih. Warna-warni. Mikul suket dinto ento kangene banget ora bisa kumpul apa Mas apa mikul suket heeh dientul-entul terus nitake ngopo lho geser suliwang yo maklum yo Bang Agus, pun apa derek? Dek Agus kaya aneh, mampir gini bolone kaya dak. Bah, motormu sempal kabehi ngopon. Pikir kaya, wis gowo malah nyempal-nyempal kaya. Lah ngopo kok sempal ya biasa, mbah botong kaya seneng ngetrek. Lagune tuwek-tuwek. Weh, tuwek rak jobo. Jerone ya bongo. Gese tenan wecahe. Kapo? Lah iya. Sing lagi nyanding Mas. Lah kaya aku ngene iki. Masa aku ya nyanding kowe. Sampean nyanding kuwi seneng. Seneng no? Lho, daripada renek lho. Kok ora daripada renek? Kowe nyanding aku ki bener. Lah oh, ya bener. Dadi kene iki nggo atol-atol ngono kuwi. Ya wong ora mumpung ora enek ngono lho. Ora nggo atol-atol ya, Nduk. Lah piye? Iki ki ya nyanding aku krana ya. Oh ya wis ora iso ngopo-ngopo. Ora ngono. Botong dilongkas mangkat lumayan enak. Lah wong nyanding wong tuwek ngopo? Napa, Dik? Nang dilantek. Dintek sisan monggo. Kok mriki, Mas?
Ya Allah Pak Haji, monggo tidak mriki. Nggih, matur sih Mas. Delok meneh, Pak De. Wis sing jemput wis teko. Hey!